وبسوداء رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ثم مؤلف هذا الكتاب ومؤسس هذا المعهد ومن استمع هذا المجلس وبهذا الكتاب لهم الفاتحة. Pemirsa Madu TV, ugi Kang Santri, Mbak Santri, ibu-ibu ingkang saged midhangetaken pengaosan menika monggo dipun milai pengaosan malam Minggu ingkang sakmenika sampun milai mlebet bab ingkang badhe dipun bahas. Dados menawi kala wingi taksih bahas muqaddimah ingkang isinipun raos syukuripun mu'alif, penyuwunipun mu'alif, ugi tujuanipun mu'alif ngarang kitab menika sakniki sampun mlebet bab pertama ingkang badhe bahas thaharah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged mangertosi napa ingkang dipun karang kalian mu'alif. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza babun. Hadza utawi iki iku babun bab. Wa fi nuskhatin lan iku tetep ing dalem suwiji tulodo kitabun utawi dawuh kitabun. Maksudipun lafat babun niku dipun gantos kalian lafat kitabun, artosipun sami mawon. Kitabu ahkamit thaharati utawi iki iku kitab mertelaaken pira-pira hukume sesuci. Dados kagem tiyang Islam ingkang awal menawi badhe nglampahi salat kedah sesuci rumiyin. Sementara salat menika perkawis ingkang pokok ingkang dados cagake agama. Pramila menika masalah thaharah supados anggenipun salat dados salat ingkang dipun trami kalian Allah, saged sah anggenipun nindakaken salat kedah leres-leres dimangertosi. Wahya utawi thaharah lugatan ing dalem cara lugate iku al-khulusu makna bersih. Secara bahasa ngoten maksudipun thaharah niku artosipun bersih. Dados perkawis napa mawon menawi bersih berarti saged dipun wastani thaharah. Bersih minad danasi saking reget. Niki arti secara bahasa. Al-khisiyi kang bangsa ketinggalan apa danas, wal maknawi lan kang bangsa maknawi apa danas. Dados resik saking reget. Napa niku reget ingkang ketawis mripat utawi reget ingkang sifatipun makna. Dados wonten nglebet perkawis-perkawis ingkang dadosaken mboten sempurnanipun barang niku pengertian secara
bahasa. Kal aibi kaya dene cacat. Niki contoh ingkang nyebutaken maknawi. Secara lahiriah misale wonten barang ingkang cacat nglebet. Tapi njawi mboten ketawis cacat. Berarti niki saged dipun wastani cacat maknawi utawi mboten khulus, mboten selamet saking cacat maknawi. Wasar'an wasar'an utawi toharoh ing dalem cara syara'e iku mabarang tawakofa kang dadi hasil, tawakofa kang dadi sah ala khusulihi ing atase hasile ma apa ibahatun menangaken. Selajeng secara syar'i toharoh berarti niki sampun masuk manut hukum. Toharoh menika ma tawakofa ala khusulihi ibahatun, perkawis ingkang ngesahaken hasile kawenangan. Dados menawi sampun nglampahi toharoh berarti sampun sah nglampahi perkawis ingkang dipun parengaken dilampahi. Misale saumpami kula panjenengan sedaya dereng toharoh, dereng wudu, mboten dipun parengaken salat. Saumpami salat malah dosa, berarti niku ngangge dolanan salat. Tapi menawi sampun toharoh ingkang rupi wudu berarti sampun sah nglampahi perkawis ingkang dipun parengaken rupi salat kala wau. Kalga selati kaya dene wasuhan al ula kang awal apa geslah niki umpami bentuk wudu. Dados menawi kula sampean wudu mboten kok kudu diraupi ping 3 mboten. Sepindah mawon sampun tawakuf ala khusulihi, sampun sah ngasilaken kawenangan. Dados menawi kesusu wudu sepindah saged, masuk wajah sepindah asal sampun rata, masuk tangan sepindah nggih sampun cekap, ngusap setengah sirah sedaya dipun lampahi sepindah-sepindah asal sampun nyekapi ketentuan wudu sampun sah. Niki pengertian ghuslah al ula. Dados ibahah sampun dipun hasilaken. Au sawabun utawa ganjaran mujarradun kang mligi apa sawab, utawa kula namung pengen angsal ganjaran misale. Berarti niki cekap masuh sing kaping pindho. Kalgo selati saniyati kaya dene wasuhan kang kaping pindho. Dados menawi wasuhan sing awal niki istilahipun tawakuf ala khusuli ibahatin, dados ngesahne nglampahi salat, lekne dereng wudu dereng sah nglampahi salat. Tapi menawi namung badhe pados ganjaran ditambahi sepisan, mujarradun sawabun mujarradun. Wasalisati lan kang kaping 3. Dados ping pertama niku kangge ngesahaken, sing kedua ketiga kangge nambah ganjaran. Dados kedah ngertos
Oh niki wasuan kedua berarti paidahe ben tambah ganjarane. Mboten wajib ngoten. Ketiga nggih ngoten. Masuh taslis ngaping teloni berarti tambah ganjarane. Wal wudu'i lan wudu al mujaddadi kang den nyar-nyari apa wudu. Niki maksudipun saupami kula panjenengan pengen nglanggenge wudu niku sae sanget. Malah wajahe mengke saged mencorong, resik mboten usah di napakne sing dadekne glowing-glowing ngoten nika. Wudu sampun sae sanget. Saumpami sampun wudu terus dereng batal wudu malih niku tetep dipun parengaken. Niku diarani wudu al mujaddad. Wis kesuwen misale enjing-enjing dereng waktine salat wudune kawit subuh. Selajeng jam 7 ajake kok ndak penak tak wudu neh. Ngoten niku nggih diparengne. Niku diarani wudu al mujaddad. Sifate sunat. Dados kula sampean kabeh menawi kersa panggah duwe wudu niku sae sanget. Wal ghusli lan adus al masnu nina kang den sunataken apa guslun. Niki nggih termasuk mujarradus sawab. Oleh tandang namun pengen oleh ganjaran. Diparengne adus sing disunatne misale adus Jumat. Badhe budal Jumatan adus niku hukume sunat. Mesakne kiwa tengene mengke saupami mboten adus mambu, asale salat malih mboten khusuk. Kudu pengen ndang ngalih. Dados ngreso kiwa tengen kalih cara adus sakderenge bidal Jumatan niki ugi termasuk perkara sing disunatne ingkang tujuanipun pados sawabun mujarradun. Layasihu ora sah walayahillu lan ora halal apa raf'ul hadasi ngilangaken hadas. Artosipun kula panjenengan sedaya menawi pengen ngilangaken hadas mboten sah utawi mboten halal. Artosipun tetep kudu dibaleni malih. Al asghari kang cilik apa hadas napa niku hadase hadas sing alit wa huwa utawi hadas asghar iku ma hadas aujaba kang majibaken apa ma al wudu'a ing wudu. Dados hadas cilik niku hadas ingkang majibaken wudu. Berarti niki saged dipun wastani hadas bagian pertama. Nggih menika hadas alit. Napa mawon sing wajib wudu? Misale metune perkawis saking dalan kalih kubul utawi dubur. Napa niku entut utawi pipis misale. Utawi singgolan kalian tiyang ingkang sanes muhrim. Niku nggih termasuk perkawis ingkang majibaken wudu. Dados menawi badhe salat kok kagungan hadas alit kudu wudu. Wal akbari lan hadas kang gedhe niki bagian sing